sowan malih kok tasih kemutan. Nah, kemutan bener. Kemutan ngaten lho. Ya dasaripun Pak Haji menika Lembang manah sanget. Nggih, dadosipun. Kula baru jalan itu udah langsung ditawari itu tadi loh. Ditawarin apa? Ya makanan-makanan pirang-pirang itu tadi. Oh, iya. Oh, arep bakmi Jawa, apa bakmi rapati Jawa. Ya ora ono bakmi. Bakmi kok bakmi Jawa Jawa tok ono rapati Jawa bakmi sing piye? Apa campur pitik utoh ngono piye yo? Tergantung doke. Oh, iya. Ngono ya tergantung doke. Nek doke yang kampung kan namanya ndok Jawa, jadi bakmi Jawa. Tapi nek rodo nasional ndok negeri beda. Oh iya wis. Apik nek ndoke jolang. Ampun. Oh, piye nek ndokmu? Aja Ndok kisut. Aja mesti kecepit wae ginggingan ya. Ya, pokoknya doanya buat Pak Haji semoga diberikan kesehatan Amin. selalu, panjang yuswa berkah, anggonipun momong seluruh sumber daya, juga karyawan, juga keluarga. Amin. Semoga Amin. diparingi kesehatan. Pelak di pelak. Iya, doke kabeh sak karo Mbak Lucy Brahman saka Ponorogo, Jawa Timur. Iki diaturi mriki pindah. Iya no. Oke. Mas Mbak Lucy, Mas. Wah, ngopo Mbak Lucy? Lagi diaturi mriki. Oh iya, di spoti ditembangke no. Napa sing pas Pak iki? Numpak perahu layar. Mergo Mbak Lucy iki piyayine bakoh kokoh kaya perahu sing nerjang ombak ae. Yo, perahu layar Mbak Lucy. Sugeng dalu sugeng rawuh wonten Magelang Mbak Lucy Brahman. Alhamdulillah luar biasa, suatu penghormatan. Terima kasih saya aturkan kepada Mas Sigit Arianto. Berkat lantaran panjenengan saged sowan Bapak Haji Hanafi. Haji Hanafi. Bidal saking Ponorogo Jawa Timur tabuh pinter. Wow, kalau tabuh jam 1:30 siang. Luar biasa. Nggih, wow, bidal saking mriko walah udan mboten ketok napa-napa. Tapi saking semangat kawula badhe sowan Bapak Haji Hanafi. Bapak Haji Hanafi. Kula wis ora ketok dalan wis tak terjang. Halus. Kok nguri bodimu kaya bodi Borobudur. Kok bodi Borobudur? Aduh kadung ngene iki yo tenan. Lah ngisore iki cara disumeti kutukan ngono ra yo pas. Lagi pinaringan sehat Mbak Lucy? Alhamdulillah untuk pangestu panjenengan sehat. Saya juga remen sangat mriki piyai-piyai sukses sami rawuh sedaya. Ada senior saya menika dalang kondang saking Magelang Bapak sinten mau? Bapak Jumbo. Alhamdulillah. Artis kondang Mbak Elisha. Nggih. Ade wedok niku lek sering teng Jawa Timur nggih pinanggih. Panjenengan nggih sehat mau tabuh pinten rawuhipun Kang Mas? Kula repet-repet. Sampun dugi mriki subuh pun dugi mriki mergo wau dalu teng Yogyakarta terus babat mriki. Masya Allah luar biasa, matur sembah nuwun.